Mbak, panjenengan pinarak kene sik, pinarak kene sik. Nah, tak selingi sawetara. Modus. Ben ora men lunggah-lungguh. Modus patune ken cedhak. Dalangi wenang ngatur kamu tuh, iki mimpi. Nah, ngono kuwi kudu manut diatur karo dalang ngono. Mulakno kuwi dadi kadal karo walang. Nah, Mbak Elisa ben lungguh kene. Puncak kowe golek nggon sing apik, golek nggon lungguh ning ngarepe lampu syuting kae. Rasaku. Iki tak selingi karo Meme ben jumeneng Mbak Meme. Mriko presiden saking Malang. Nganggo spot. Ceko. Oh Loh. Jackson dah. Jackson. Oh. Aku. Dina iki aku ora ngidung. Dadi ora usah ngidung, Cak. Lho nek ndi ucekmu? Lha, Ora urung ya digoleki. Mau kan lunga. nesu. Elisa lungguh kene nesu. Mbak Elisa ning kene nesu. Ora aku kan manut kon golek nggon. Cembubur kowe. Cemburu. Cemburu. Lho ngakoni to. Lah yo ngakoni kowe. Yo. Cembubur ta kowe? Cemburu. Lho iya to, omongi kok. Luas aku ngakoni dek ngakoni. Kowe lungguh ning kene penak apik lho. Apik lho, kok penak apik. Iki Mbak Meme. Meme. Meme napa? Meme begabah napa meme klambi? Gerih. Ben rada asin. Sugeng dalu, Nduk. Nggih, wilujeng dalu. Wilujeng dalu mumpung sowan mbogem. Dek muni cangik ngecangik. Cangi. Heeh, wong ayu ki mrene ngono kuwi. Beda bojomu kowe muni cangik cangak. Kuwale. Cangak ula apa piye? Mas aku. Tembang sing versi Malangan Nduk jajal sekali tempo. Kae mumpung Pak B, tolong Mas Puji kae. Jangan tindak rene. Mas Puji mumpung Kang Romo Rawuh pengendang the best-nya Malang menika Mas Puji menika. Oh, kata. Nyuwun pambiyantune mumpung bengi iki nunggoni Kang Putra. Lah, Mbak Meme menika. Mbak Meme putrane Pak Puji menika. Pak Puji. Oh, alah. Coba apa mau nembang ngaten ana Karangkates, ana Gubuk Asmara, manut panjenengan ningko sing ramban pertama di semi Malangan kaya winginane. Karangkates Mas. Nah, nyoba tulung anu Mas digolekne dalan Mas Puji menika. Wah, pengendang hebat kowe kan zaman aku nong sapa-sapa dikendangi kali niki. Nah. Dadi sinten-sinten mawon dikendangi niku. Lho, piye ngendangi wayang Kenjari bisa mbiyen rumah saku. Ayah yang luar biasa. Iya, wis pokoke tepuk tangan buat Mas Puji, tepuk tangan. Kula saged nyinden ngeten iki nggih. Ayah tercinta. Uncek ya kudune bersyukur kowe iso ndagel ngono kuwi ya mergo mik, kowe kudu terpi. Nggih boten. Lho kowe kudu matur suwun karo mik kaya iki lho, Meme matur suwun karo Kang Rama. Kowe matur suwun karo mik kowe. Kowe iso matur kali mik lho. Lah lek nek mik terus swaramu apa teko? Lah iya. Oh iya. Iki nyuwun pambiyantune ya Mas Puji mumpung panjenengan melu wongon dalu menika. Tembange napa Nduk niku wau? Karangkates. Karangkates. Nggih. Digarap cara semi tayub Malangan sing ramban pertama. Engko sing kedua dibacone kaya piye? Digrengsenge mawon. Ngoten, wis siap-siap. Gamelan nyel. Pemusik diem. Ya. Nganggo balungan. Pemusike kula aturi ngerokok ngantos plepeken nggih. Aku wis muni gamelan nyel ngene iki tenan. Untuk Kediri luar biasa kaya. Iya. Dek anyel karo aku dek. Ya Karangkates digarap karo Cakra Budaya mumpung sing ngendang nyuwun tulung Mas Puji menika. Lho, aku kudu joget lho, Cek. Lho, aku kudu ngene. Jeneng aku krungu kendang. Diselmune jeneng joget. Oh. Lho. Karangkates.
Enake kaya ngene lecek. Aduh. Nyapa kowe mangkut-mangkut? Seneng kowe. Abui kowe kok kowe macam. Suara ati mangdesa engen deni karang katis ninggal tresno kang sejati. Oke. Bendungan bawang kepala kinclong banyu minggu kekenangan saben liwat pinuju ing brangwina lah tomes atiku apa No. langka cici sana eles No. Sabar netrong laras tembang asmara sumi lirik angin Da. boyo ilmi karang kadis ing saiku Ora. karang katis ninggal tresno aku kowe ati sumpah tresno ilang musdo saiki ono ing ngendi tanpa pamit dikon nyelayani janji suara ati mong tansah No. Kereng katis tinggal tresno kang sejati. Lolo. Terima kasih Meme Pinarumie. Niki sejenak awake dhewe ngrungokke tetembangan Karangates gagrak cara tayub Malangan iki mau. Wah, apik sinembang Mas apa sing ngendang Pak Puji. Terima kasih Mas Puji. Wis pokok sehat selalu lah. Beliau pengendang hebat saka Kalipari. Mbak Elisa. Tak goleke kanca karo Putri Sartono engko nembang wong loro napa untuk panjenengan. Kene mbokmu ngateka. Engko Uncek sing nyiarne. Nah, wis pokoke Uncek kan yo sapa-sapa disiarne to kowe. Nggih. Sapa-sapa nyiarne kowe to? Nggih, mboten. Kok sapa-sapa nyarke kulane kula. Lha maksudku kok ya kene. Kene. Nganggo sepatu apa manut cah-cah? Manut kanca-kanca.
Yo. Oh, balik. Ceko kuwi ya. Oh. Kendangane Mas Puji kaya. Loh. Pemusik arep mijet apa? Tak ceko-ceko. Jenenge seneng gawe-gaweke kanca. Napa? Kok mirip ngoten nggih waranggana kalih niku? Loh, mripatmu ki sajake wis tempuk apa piye? Mirip. Lah nyawang beda kaya ngono kok mirip ki lho. Pasuryane mirip. Ya kabeh wong duwe pasuryan to. Lah nggih. Ketoke Mbak Yuadi. Yen ra sing enom karo sing tuwek ki sok. Apa? Ora yen ra sing enom karo sing tuwek. Apa? Sing enom kali leh tuwek. Sing enom sing ndi? Sing enom niki. Sing enom sing ndi? Niki. Sing enom sing ndi? Kowe arep. Baleni tembungmu. Ayo arep ayaan kowe. Anu sing niki. Sing ndi? Senenono. Kowe arep ubub-ubub kowe. Niki. Kowe arep adu-adu pitik kowe. Ayo. Ini, Arep tumbak dicucuki kowe. ora nek sing nyuruh kok Ngawur. Ora cocok. Ora mbok surung to? Surungan. Kene sing nyuruh kok. Ben nyapa lek disuruh. Nyol-nyol. Enggak apa-apa. Lho kok guyu to? Dek kok guyu dhewe to? Guyune kok apik ta? Baleni neh. Coba petung karo Mbak Elisa tembangin apa anu Siarno Rono kowe ning tengah kono nyiarne cek beh jan wong kok iki lek golek sepatu ning ndi le Enten kebon, Pak. Enten toko. Padha sepatu enten toko. Mas aku ha iki anggere dolan nggonku mriki tak anu sandale anakku tak delik-delikne kok mulih digawa. Alah, mung sendal jepit kok. Dalang kondang laris urus sendal jepit katut to lek. Udat-udat niku lho. Sandal jepit ki anggitmu ya penting kok. Sandal jepit ambak enek sandal jepit ora enek jepite ya ora dadi sandal. Yo si Arno tembangin apa? Nduk. Anu minangkani pamundutan mau Lestari. Lestari nggih. Oke. Lah tangi ta, Bos. Uncek wis tangi ta iki. Jare budek nek kaget iki. Yo si Arne cek sing apik. Baik Bapak Ibu dari berbahagia. Bapake sapa, ibuke sapa? Lho, pripun to? Lah piye mok celuki kabeh bapake sapa-sapa rene terus piye? Sugeng dalu. Sing ngarani Kiawan ya sapa to, cek. Iki kaya bengi to kaya. Piye to ki? Yo, Para pamirsa, ya wis tutupno. Mpun. Piye kok malah ampun iki? Kowe iki bareng ora tak paido malah ampun ya. Lestari dikolaborasi garap anu pemusik karo pengrawit didu. Ya lah mosok ya didu iki lho. Kaya jago mawon. Kabisane. Untuk warga masyarakat Bogem. Mesake niku nembe dahar niku lho. Yang apa? Lah niku nembe dahar niku lho. Lah nyang apa ta? Lah mengke nabok lho piringe mencolot janten pripun? Lho kanca-kanca iki kulino totalitas. Angger bar dahar ngono kuwi enek tabuhan dhek goleki total tinggi ngombe. Ngono. Total ta ombe kae. Heeh. Totalitas. Yo, apa jenenge? Lestari. Lestari. Countring. Harum kembange melati lho Mas Gawer. Oke. Hah? Kusuma Wijaya. Oke.
Ya Gus, kawekno Kusuma Wijaya buat dulur-dulur wonten Mbogem. Tidak lupa enggak Mbogem, Bakoyo juga Mas Agus, Kang Putra saka Mas Kang Putra saka Mbah Rumini. Ya. Kusuma Wijaya. Ono dari Paseban ke-11 tim sejarah nasional Mas Hari Mas Dian Dung Dalu Mimpi ayu sang rina Kusuma Wijaya. Oke, terima kasih Mas Uncak kalian Mbak Lisa nyuwun pangapunten perkara tembangan gojekan kok digolek wektu kang luwih prayoga. Digolek wektu kang luwih bawira netepi kewajiban sawetara muga apa sing dadil kasih buru mini sak keluarga manggih karaharjan.